Iki bojo loro. Kate gak penak ya apa? Sing bojo nom tak jak ngrumati jeruk, sing bojo tuwa tak jak ngrumati jagung. Lah kurang penak ya apa aku iki? Ngomong karo sapa, Pak? Aku ta, Yo iya, kan aku takon sampean. aku lho ngomong karo jeruk iki. Kayak wong gendeng ae, ngomong kok ambek tanduran. Aku ancen nggih ganteng. Embuh lah, blenger mungsu wong budek. Yang piro yang dijatai menu iki siji. Wih, ngitung duit iku rek. Nanti Siti ki mang mosok dikundut karangan sih. Iki masa sih Siti kok mulih pisan. Lah kok ora pamitan. Iki wong Siti kano, tak itu ngene kono wis. Kene ta. Iku jatahku yo. Ora ndut, iki tak gawe tuku rabuk, ndut. Halah alasan tok ae penggaweane wong. Rombong cari wis mari wis beres dikenteni iki tambah menakno jenengan David uji karo padha ae nyambut gawe kok anyar men. Wah ada tulisan sing kene sisi ini kari dodol bom kurami lek dodolan Lho Cah, Cah dolen merono. Loh lape kok Pak Cuplis ndak main Mbak Unyit? Pak Cuplis lapo kok kayak tandang gawe iku? Tak bantu Pak Cuplis. oh beneran negara ini sini wangi ini bekas-bekas sing kene ndek mburi ya sewangan rene Iya Pak Cuplis. Cok, tolong jogo nopeng dek kono, Cok. Yo, obeng iki gunting. Walah, wis ngongkon gak beres iki. Ye, jogo no sekrup dek kono ya. Iya Pak Cuplis. Iki paling. Iki Pak Cuplis. Walah, sing kumang kliru iki salah. Aduh, wis tambah misru tambah ngrewangi. Kabeh-kabeh dikongkon gak beres ora nyinyu ae. Nyo to jogo pedel dek kono nyo. Iku nyo ya sing ono danganane kayu. Iya Pak Cuplis. Oh paling iki sing ono danganane kayu. Iki Pak Cuplis. Iki ngono nyo jenenge pacul. Duduk pedel ati gawe macul gegermu ae iki. Lah iki ana danganane kaya Pak Cuplis. Tapi ya dudu iki apa iki lek metil ngene-ngene ora kenek. Ya wis tak balekno. Nah, Ngongkon-ngongkon tok kan burane. ayo saiki kabeh ono aku golek obengku, gak ketemu iki lho. Obeng iku sing kaya apa, Pak Plis? Obengku ya sing dawa, nek ora ono bunder-bundere, ini dawa ono lincipe titik ngono iku jenenge obeng. Kaya ini apa Pak Cuplis? Ngono ya gak ngomong ket mangrek, rek. Ya kemana dek kono?
Ini. Ket mang dikino tambah ngrawang tambah ngisu kabeh ngali. Ayo ngali. Ya, anak fokus golek ora tambah ngrewangin banyu pengtumpek iki petungi pisan, Bu. Dirawang-rewangi tambah gak matur suwun. Tambah nyocot. Mben lek dodol dikerjain ae. Mas yo aku ki yo bojomu, aja yu menuk tok ae sing dikeki duwe, ae sing dipikir mek yu menuk tok ae. Wong dikandani gitu ku rabuk ya cuk wong diolor-olor koyo ngene. Rabuk iku ndek gudang wis sak tumpuk kok sik bingung rabuk ae. Ate mbok gawe adus ah rabuk iku. Apa? Wedhus? Kopengmu iku curek ana, adus kok wedhus. Ya ndut, mari kita adus ndut, aku ndut. Tambah garai sepaneng ae wong iki. Aja ngono ta ndut. Apa itu? Walah, habis. Loh. Apa iki? Apa kan ku apa nih? Jadi koncoku iki, iki koncoku setia masuk gudeg nih, ya boleh. Ojo cewek, ojo cewek, ojo. Salah coba lani ae. Aku bojo Pak Kabul, mosok lali sampean. Bojo Kabul. Bojo Kabul. Wah, bojo Kabul sing sapi wedok wingi ku ah. Yo, yo. Repot musong pikun. Iku pairon duduk dukun ndut. Iku pekun, buduk dukun, mangkakno curug ana ambek lengges kope mucek krungu. Oh, sia sing ini ngelensian kaya sapi ku ayo, Sapi maneh, aku ku Siti, jo menuk. Sapi apa? Sapi sing kate gawe besaran mben iki ya. Ya, Lah cek. Empatan iki tak mlayu rene saku. Oh, tambah kabur, kurang ajar kayak kesempatan. Bang ngopeni wong-wong iki kaya ngopeni wedhus wae omah. Jalan iki yen ate tak liwati balah tetek sapa nek paduli andiat nek kene mang dan ora wah paduli sapa iki oh kan bisa alah oh apa meneh iki kasih esum nyala arek iki lah tidak ada bedosku bedosku dah makan banget ngomong terus dan ini so guys tapi ngomong-ngomong cilik benu mangan tak kong makan gak makan nih pangajar iku tak kon
Oh, ayo. Mayan iki. Waduh. Cilik. Saka dan iki. Tahun dan iki. Paten ya apa? Tahun dan ae wis. Tahun iki kedan perasaan sih. Hah? Ya. Oke. Kayak kok gak ini. Gak iso ngawet napa iki. Walah. Ya Allah. Loh, kok godhok lawange iki lho. Oh. Iki tah lapange. Alah, kesuwen jalan pintas ae. Ya, aman. Ada nindan si bagus ya. Aman kita nih.